Kalau nanti saat ini lagi sering jam 12, jam 11, santeng dalam gitu lah TV, seperempat jam. Kadang orang menit tak ganti channel, sampai sering dia mau gitu juga. Simbuk dulu, simbuk di kebatin. Kayak orang orang bingung. Butuh kok aku ngelawan setan, tak kok sing ora-ora. Tadi ya, kadang ya ketemu dukol, kadang ketemu sopo, sak kecekel ya, ngomong bingung. Kadang ya koran bekas tak wajah, pokoknya butuh aku ngelak no pertanyaan-pertanyaan no setan. Makanya dawuh Nabi ngoten, jika pertanyaan itu sudah sampai pada Anda, ngendikan Nabi fantahi kowe kudu lere. Lere no coba kasih, yo bakal ya. Tinggal gawe mi tau apa kok mesti kedam mie. Agawe. Nggih kula mesti guyu dhewe nak gawe. Entah ini setan kapok kita tinggal. Mergo ora iso ngantuk, ajare ora iso ngantuk kula mlebu turu ben tambah suwi oleh ngenteni apa? Setan apit. Mergo bahaya kang was-was iki. Sampai kula auzu bi rabbin nas. Fitnah wong wedok iku jek ringan, paling banter dosa apa? Fitnah dhuwit paling banter dosa korupsi. Tapi nak fitnah setan, kul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Ku setan nak wis mitnah kuwe tak kok pangeran eksistensine piye entek ge urip. Entek dunia akhirat maksudnya. Mulane ngendikane Senawi Banten. Allah nyifati dzate ning surat Falak iku mok sitok. Kul a'udzu bi rabbil falak. Mok disifati bi rabbil falak min syarri ma. Dadi go nolak santet, nolak sihir mok cukup dengan satu sifatnya Allah bi rabbil falak. Tapi untuk menghilangkan waswase setan, Allah menyebut sifatnya tiga beruntun. Iku nunjukno nak fitnah waswas lebih dah Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah menyebut sifatnya sampai tiga kali untuk menghadapi min syarril waswasil khannas. Kowe tau mikir nanti. Ora ta. Eta balenna. Min syarri ma khala kan koyo santet sihir. Iku Allah mau mensifati dirinya satu sifat, min bi rabbil falak. Gamane mau cukup satu senjata bi rabbil falak. Tapi penyakit waswas Allah menyebut tiga sifat dat iku kul a'udzu bi rabbin nas satu sifat kan rabbin nas malikin nas dua sifat ilahin nas untuk menghadapi min syarril waswas berarti menunjukno penyakit waswas iku dahsyat sampai Allah menyebut tiga sifat iku ngendikane Syekh Nawawi dan semua ulama tafsir. Saiki sampean tak kei resep sing luwih ringan, tinggal delok. Tapi juga terusan mau ge anggere lali yo Pak Teni. Terus mureng ta mau ge perkara channel tak gunta agar. Di TV RCTI, SCTV nganti Aswaja. Nganti suwe-suwe langgam Jawa. Barang nok sinden tak baru. Lah iki sinden bebaro. Iki ngenang dhisik aku. Putoku lali ngono ae. Kadang-kadang kula lah kepikiran sing takok kula. Jimben Gus nak teng swarga. Jare pangeran bila Kevin walan visorin gak iso dibayang. Kok roh terus nak roh sepundi keserupane. Aduh. Tak takok dhewe. Mboten bareng kok sampun. Tak gak dhuwit jajan syarat. Nggih. Berjajan sik takokne, tapi bareng sering jajan sesuai kebutuhane jajan. Alhamdulillah aja iki kok wis mulai seneng kok. Ana nang mas gak TV jem. Nggih. Soalnya ini alhamdulillah sering, sering banget, serah tau takal. Malah apal bintang sinetron. Tapi ku luwe ape, ahwan, weser, tak jamin ku luwe ape, ahwan, weser. Jadi ku duro, ku sirine kena apa, Allah nyeritakno Nabi Sulaiman, nyeritakno buju-buju, nyeritakno Bilqis. Iwa gepe pelumas, ben uang ku rambakas, apa. Mau nangantin ku lona ben selamat. Mun ngandel kulo pokoke iku ngoten wis ra usah mbok jero-jero. Pokoke ngono ra oleh tak kok pokoke. Pergi. Fa subhana man mongko mau suci dat langki doa kang ora ono entek iku wujud lidawa mulki maring abadine kerajaane Allah. Sulaiman nggih mati, Bilqis mati. Sing ora mati, sing abadi namung kerajaane Allah. Fa subhana man langki doa lidawa minapa.